Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Para bapak, para ibu, para pamirsa sedaya ingkang pitansah dipunrahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah sugeng enjang sugeng bebanggen malih kalian pengaosan basa Jawi ingkang kita tindakaken sareng-sareng. Ingkang mugi-mugi menapa ingkang kita aturaken saestu saged nambahi iman takwa kita dumateng Allah Subhanahu wa taala sehingga tansaya sayangan kita kumawula dumateng Allah Subhanahu wa taala. Para bapak, para ibu, para pamirsa ingkang tansah dirahmati dening Allah Subhanahu wa taala, kita mangertos bilih gesang manungsa wonten alam donya saestu kanthi hikmah ingkang agung, tujuan ingkang agung supados manungsa kala wau ibadah dumateng Allah Subhanahu wa taala. Supados manungsa taat lan tunduk dumateng Allah Subhanahu wa taala. Awit saking menika Allah Subhanahu wa taala ngutus rasulipun ingkang kinantenan kitab-kitab suci sehingga saged dadosaken pepadang, dadosaken tuntunan kados pundi cara ngibadah dumateng Allah Subhanahu wa taala. Salajengipun bilih ibadah beritipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala. Menika menawi ibadah kala linambaran kanthi keimanan, linambaran kanthi keikhlasan, linambaran kanthi tuntunan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asmenika kathah keterangan-keterangan saking kitab suci Al-Quran, keterangan-keterangan saking hadis-hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam supados tiyang kula ngantosaken babagan keikhlasan anggenipun beramal dumateng Allah Subhanahu wa taala. Ing atasipun inggih menika menapa ingkang Allah dawuhaken wonten kitab suci Al-Quran wonten ing surat Al-Kahfi ayatipun 200 doso. Allah Subhanahu wa taala paring dawuh, "Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan shalihan wa la yusyrik bi ibadati rabbih ahada." Sapa wae kang kepingin ngarep-arep patemon marang Allah Subhanahu wa taala, pisowanan marang Allah Subhanahu wa taala kanthi nampa rahmating Allah, kanthi nampa ganjaraning Allah, kanthi gaya swarganing Allah, falyamal amalan shaliha, supaya dhewe nindakake amal kang saleh, wala yusyrik bi ibadati rabbi ahada, lan dhewe aja menyekutukan anggone ibadah marang pangerane kanthi sapa wae. Dawuhipun Allah taala kala wau mengisyaratkan nedahaken tiyang kedah ikhlas nalikipun ibadah dumateng Allah Subhanahu wa taala. Pancen kados mekaten ingkang dipun dawuhaken dening Allah Subhanahu wa taala dumateng junjungan kita Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wonten surat Al-An'am ayat 1 sudah kalih ugi 1 sudah 3 Allah Subhanahu wa taala ngendikaaken qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la syarikalah wa bidzalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Kanane Rasul sak temene salatku, sak temene ibadah kurbanku, sak temene uripku, sak temene matiku karena Allah Rabbul alamin, karena Allah ingkang ngratoni jagat saestenipun, karena Allah ingkang nyiptakaken sedaya makhluk, ingkang hanggadai sedaya makhluk, ingkang ngatur sedaya makhluk.
la syarikalah, ora ana sekutu kagem Allah Subhanahu wa taala. Wa bidzalika umirtu, lan kaya mangkono aku didhawuhi dening Allah, wa ana awwalul muslimin, lan aku wong Islam kang sepisanan. Ijemne bilih Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tiyang kang sepisanan Islam dumateng Allah taala wonten ing umat menika. Menika teges bilih sedaya gesang kita, sedaya aktivitas kita, sedaya niat kita supados kita ikhlasaken kangge ridhanipun Allah Subhanahu wa taala, pados rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Menika sehingga para bapak, para ibu, para pamirsa sedaya saestu masalah ikhlas, masalah yang sangat pigatos, masalah yang sangat penting. Supados kita tansah memurnikan niat lillahi ta'ala. Jalaran ikhlas menika artosipun memurnikan. Ije maksudipun je menika kita memurnikan niat kita wonten ing ibadah-ibadah kita pados ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Mboten pados balesan donya, mboten pados pujian saking menungso, mboten pados inggih menika pamer dumateng menungso, mboten. Ananging sedaya amalan katujuaken dumateng Allah Subhanahu wa taala, ngarep-arep rahmatipun Allah Subhanahu wa taala, ngarep-arep ganjaran swarganipun Allah Subhanahu wa taala, ajrih saking siksanipun Allah, ajrih saking nerakanipun Allah. Seperangan manungsa wonten ingkang sedaya amalipun, sedaya usahanipun, sedaya tumindakipun namung dipun tujuaken kepengin gayuh kesenengan ngalam dunya. Saestu menika perkawis ingkang boten leres. Menika perkawis ingkang badhe ndadosaken amalan kalawa muspra wonten akhirat. Ingkang badhe ndadosaken tiyang kalawa rugi wonten alam akhiratipun. Kados ingkang Allah Subhanahu wa taala dawuhaken wonten kitab sucinipun wonten surat Asy-Syura, ayat-ayat ingkang kalih dosa. Allah Subhanahu wa taala ngendikaken mangkana yuridu kharthal akhirati nazid lahu fi kharsi. Sapa kang kepengin panenan keuntungan kanggo dhewe ning akhirat, yakti ingsun Allah taala bakal nambahi hasil panenani. Ijme saha sinten ingkang niatipun nindakaken amal-amal kesaenan, nindakaken ketaatan-ketaatan, menika niatipun supados gayuh keuntungan wonten akhirat wonten ngersanipun Allah Subhanahu wa taala, gayuh ganjaran saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala, gayuh swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Saestu Allah badhe inggih menika melipat gandakan, Allah badhe nekuk nikelaken piwales kala wau inggih menika langkung kathah. Jalaran setunggal kesainan menika paling sekedhik Allah tambah ganjaranipun menika sedasa. Ngantos Allah lipetaken ngantos 700, ngantos Allah lipetaken miturut kelipatan ingkang Allah kersakaken saking kemurahanipun Allah Subhanahu wa taala. Benten menawi tumindak ingkang awon, tumindak maksiat menika setunggal dipun wales tunggal dening Allah Subhanahu wa taala. Lajeng Allah ngendikaken wa man kana yuridu harsad dunya, sing sapa duweni pepinginan keuntungan ana ing donya, nutihi minha, ingsun bakal paring marang dheweke ning donya iku mau, wa ma lahu fil akhirati min nasiba, lan ana ing akhirat dheweke ora bakal entuk bagian. Dados sinten ingkang niatipun nindakaken kesaenan-kesaenan, niatipun nindakaken ketaatan-ketaatan, niatipun nindakaken ibadah-ibadah,
namung kangge pados keuntungan donya, pados panenan donya. Allah badhe paring namung wonten ngalam donya. Dumateng Allah ingkang kersakaken kanthi perkawis ingkang Allah kersakaken. Ananging tiyang kula badhe rugi wonten alam akhiratipun. Jalaran alam akhirat mboten nampi menapa-menapa. Wonten alam akhirat menika muspra amalanipun jalaran boten-boten niat patos kesaenan wonten alam akhirat. Jalaran tiyang badhe nampi piwales kula miturut ingkang dipun niataken. Kados ingkang dipun dawuhaken dening Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wonten hadis ingkang dipuriwataken dening Imam Al-Bukhari, Imam Muslim ugi sanesipun saking sahabat Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu, pilih Nabi langsung mendikaaken innamal a'malu binniyat. Sak temene sekabeng amal iku mung kedadian saka niat. Wa innamal likulli imri'in ma nawa. Lan sak temene saben wong bakal entuk piwales miturut apa kang diniatake. Hadis menika kaidah umum, kaidah menyeluruh kangge sedaya amalan. Kangge sedaya tumindak. Pilih sedaya amalan, sedaya tumindak menika inggih menika kedadosan kanthi niat, kedadosan kanthi tujuan. Lan sedaya tiyang mangke badhe nampi piwales miturut menapa ingkang dipun niataken. Menika kaidah kangge sedaya amalan perbuatan. Lajeng Nabi sallallahu alaihi wasallam paringi contoh setunggal amalan ingkang agung inggih menika hijrah. Nabi sallallahu alaihi wasallam mendikaken faman kanat hijratuhu ilallahi wa rasulih fa hijratuhu ilallahi wa rasulih. Mula sapa wae kang hijrahi kuwi mau merga Allah lan Rasul. Yekti dheweke hijrah kuwi mau merga Allah lan Rasul. Nah pun tiyang kalau hijrah inggih menika nalika semanten pindah saking Makkah tumuju Madinah. Ingkang Makkah kalau tasih dipun kuasani dening tiyang-tiyang kafir Quraisy zaman semanten. Lajeng pindah wonten Madinah. Ingkang wonten Madinah kalau wau wonten Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lan para pendherekipun. Saha sinten ingkang hijrah. Nalika pun hijrah kalau wau niatipun menika netepi dawuhipun Allah. Netepi dawuhipun Rasulipun. Saya subadi nampi ridhanipun Allah, nampi ridhanipun Rasulipun. Wa man kanat hijratuhu lid-dunya yusibuha aw imra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilaihi. Ana ing sapa wae kang hijrahi krana donya utawa krana wanita yakti hijrahi dheweke bakal entuk apa kang diniati iku mau. Donya kanthi maneka warni bentukipun saged amargi bondo, saged amargi kedudukan, saged amargi pujian utawi sanes-sanesipun. Lan karman donya ingkang paling awrat menika ujian babakan wanita. Sehingga Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebatakan kani khusus awi mar'atin yang kihuha utawa dewe hijrah merga wanita kang bakal dinikahi. Fa hijratu ila ma hajara ilai, mula hijrahe kanggo apa kang tiya dheweke niatake. Menika saestu para bapak, para ibu, para pamirsa sedaya ingkang tansah dirahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Pentingipun tiyang kala wau inggih menika njagi niat supados sedaya inggih badhe saged nampi kesaenan saking sanipun Allah Subhanahu wa taala wonten donya lan akhiratipun. Klebet inggih menika penjelasan ingkang agung saking Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngenani babakan kewajiban ikhlas wonten peribadahan, kewajiban ikhlas wonten ketaatan. Injil wonten hadis ingkang dipuriwataken dening Imam An-Nasa'i ingkang dipun sahihaken dening Imam Al-Albani rahimallahu taala wonten kitab silsilah al-hadis sahihah hadis angka 50 kali. Diperiwatakan saking sahabat Abu Umamah Al-Bahili radhiyallahu anhu.
Menyambut ketika akan ja'a rajulun ilan nabi sallallahu alaihi wasallam. Wonten sawijipun tiyang jaler ingkang sowan dumateng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam faqala ara'aita rajulan ghaza yaltamisul ajra wa dzikra ma lahu. Duh Nabi, kados pundi pamanggih panjenengan ngenani sawijipun tiyang ingkang tiyang kalawau nderek perang ananging niatipun pados ganjaran ugi niatipun pados pujian menapa ingkang badhe dipun tampi tiyang menika. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la syai'a lahu. Dhewe ora entuk apa-apa. Injih menika wonten alam akhirat mboten badhe nampi ganjaran saking amalanipun. Jihad fisabilillah, berperang belani agamanipun Allah Subhanahu wa taala. Nalikanipun agamanipun Allah dipun ganggu, nalikanipun agamanipun Allah taala injih dipun alang-alangi penyebaranipun. Jihad belani agamanipun Allah taala menika kewajiban kaum muslimin li'i'lali kalimatillah, kangge nginggilaken kalimatipun Allah, nginggilaken agamanipun Allah. Ananging nalikanipun tiyang kalau berjihad fisabilillah, berperang di jalan Allah taala, niatipun pados ganjaran ingkang menika ikhlas, ananging ugi dipun sertani menapa pados pujian, supados dipun lem dening manungsa, supados dipun anggap injih menika tiyang ingkang kendel, supados dipun anggap tiyang ingkang injih menika mulya, pados pujian manungsa, pados jeneng panglembana saking manungsa. Nabi langsung mendikaken ngenani tiyang kalawau la syai'a lahu. Dhewe ora entuk apa-apa injih menika wonten alam akhirat. Fa'adaha thalatha marratin. Tiyang kakung ingkang tanglet kalawau ketingalipun dereng marem, sehingga lajeng balani tanglet malih ngantos kaping 3. Yaqulu lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la syai'a lahu. Ananging Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tetep ngendika la syai'a lahu. Dhewe ora entuk apa-apa. Suma qala, lajeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam paring dawuh, innallaha la yaqbalu minal amal. Sak temani Allah Subhanahu wa taala ora bakal nampa amalan illa makana lahu khalisan wa budughiya bihi wajhuh. Kejaba nalikane amalan kuwi mau murni karena Allah Subhanahu wa taala, tulus karena Allah Subhanahu wa taala, ikhlas karena Allah Subhanahu wa taala, wa budughiya bihi wajhuh, lan amalan kuwi mau diniatke kangge golek wajahing Allah, pados ridhanipun Allah, supaya saged mriksani wajahipun Allah wonten swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Kani mekaten saestu monggo kita gatosaken manah kita, monggo kita perbaiki batos kita ikhlasaken sedaya tumindak kita, sehingga badhe injih menika manfaati amalan kita benjing dinten kiamat, dinten nalikanipun injih menika bondo putra boten saged paring manfaat menapa-menapa kejawi tiyang ingkang sowan dumateng Allah Subhanahu wa taala, kani manah ingkang pasrah dumateng Allah Subhanahu wa taala. Kados ingkang dipun dawuhaken dening Allah taala lewat lisanipun Nabi Ibrahim alaihissalam wonten surat Asy-Syu'ara. Nabi Ibrahim ngendikaaken yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Dina kiamat iku mau dina kang bondo anak ora bisa meni manfaat kejaba marang wong kang sowan marang Allah taala kanthi ati kang selamet.
ati ingkang slamet saking raos mamang lan ragu-ragu dumateng dawuhipun Allah Subhanahu wa taala. Ati ingkang slamet saking syahwat maksiat, saking ketaatan dumateng Allah Subhanahu wa taala. Para bapak, para ibu, para pamirsa sedaya ingkang tansah dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Saking sekedhik keterangan kula wau, saking ayat-ayat Al-Qur'an, saking hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam ingkang kita aturaken, wonten pinten-pinten piwucal ingkang perlu menika kita gatosaken. Antawisipun pindah menapa pilih ikhlas wonten amalan menika klebet syarat dipun tampinipun amal. Sehingga kita perlu ngatosaken babagan menika. Kalih inggih menika bilih perlunipun kita ngatosaken masalah keikhlasan. Kita jagi masalah keikhlasan. Kita jagi samun ngantos manah kita risak amargi niat-niat donya nalika pun kita beramal, nalika pun kita nindakaken ketaatan dumateng Allah Subhanahu wa taala. Lajeng angka 3, perlunipun kita jagi masalah mana? Boten namung masalah lahiriah. Jalaran kathah tiyang zaman sakmenika langkung ngepenaken masalah lahiriah kados pundi injih badanipun dipun gatosaken. Kados pundi injih menika wajahipun dipun gatosaken. Kados pundi tiyang kala wau rambutipun dipun gatosaken. Pakaianipun dipun gatosaken, model-model pakaian dipun gatosaken, ananging manahipun boten dipun gatosaken kados pundi dandani manahipun. Lajeng sekawan para bapak, para ibu, para pamirsa sedaya inggih menika pilih kesainan wonten ing lahiriah menika boten mesti jaminan dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala. Saengga tiyang kalawau sampun ngantos namung ngukur sedaya perkawis kanthi lahiriah. Amargi ikhlas menika wonten manah. Ikhlas kalau wau boten ketinggal saking lahiriah. Ais menika saestu sakliyanipun masalah lahiriah ingkang kita gatosaken ugi masalah batin kita gatosaken. Angka gangsal ingkang pungkasan inggih menika kewajiban meluruskan niat kanthi ikhlas wonten sedaya amal kasainan. Jalaran menapa? Jalaran mengke menawi kita mboten melurusaken niat kados ingkang dipun dawuhaken dening Nabi sallallahu alaihi wasallam kala wau, la syai'a lahu, ora entuk apa-apa. Sehingga tiwas inggih menika dipun usahaaken anggenipun nindakaken ketaatan, nindakaken amal-amal sosial, nindakaken usaha-usaha ingkang dipun kinten badhe beto kesainan, ananging nalikanipun boten ikhlas, pranyata amalan kula muspra wonten alam akhiratipun. Sehingga monggo kita lurusaken niat, kita gatosaken manah, sehingga saestu amalan kita mangke badhe dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala ingkang saged ndadosaken sarana kita nggayuh rahmatipun Allah Subhanahu wa taala, kasih sayangipun Allah Subhanahu wa taala, lan kanthi kasih sayangipun Allah Subhanahu wa taala tiyang saged mlebet swarganipun Allah Subhanahu wa taala, wilujeng saking nerakanipun Allah Subhanahu wa taala. Lan saestu tiyang mlebet swarga, wilujeng saking neraka menika hakikat kesuksesan, hakikat keagungan, kamulyan ingkang boten wonten bandingipun wonten ngalam donya. Menika ingkang kita aturaken wonten pepanggihan kita menika, mugi-mugi saestu Allah paring keikhlasan pemanah kita, sehingga Allah nuntun kesainan ing gesang kita, nggayuh kamulyan gesang kawilujengan fid dunya wal akhirah. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.